Saking sasana busana punika nggambaraken Patih Pujangganom kang sinebut Pujangganom. Becel saking kutha Bantaran ingkang tumuju wonten ing Praja Kediri. Alamar kusumaning ayu jejuluk Dewi Sangga Langit. Patih Pujangganom iya sinebut Pujangganom. Nderekaken putusanipun Prabu Raja Kelana Sewandana lumampak ing Praja Kediri boyong kusumaning ayu Dewi Sangga Langit. Boten kata lebih tidak ya Patih Pujangganom kadherek dening Temenggung Anom Yuda tepi saking kutha Bantaran lumampak ing Praja Kediri boyong Dewi Sangga Langit.
Ingkang kathah para kayen raja saking negeri para manca, para menteri, para bupati. Nganti cacahe raja 1000 negara. Ingkang kandung kayun kalian Kusumaning Ayu jejuluk Dewi Sangga Langit. Mila Dewi Sangga Langit gadhahi patemboyo. Sinten ta kemawon ingkang saged gadhahi tontonan kang dereng gumalaring jagat raya. Menika mangke badhe pikantuk kalian Kusumaning Ayu Dewi Sangga Langit. Gusti Patih kula ingkang sowan, Gusti Patih kula sumanggaken Gusti Prabu. Menika gambaraken Prabu Raja Kelana Sewandana. Raja kang setri mandraguna bebasan tegas tapak kalining pandisi saking Grindra. Dasar raja kang jayeng palugon. Prabu Raja Kelana Sewandana cacut Jaliwanda angwatan arah-arah saking kutha Bantarangin. Ingkang jemudal wonten ing kutha Raja Gedhe. Ingkang kaderek dening prajurit 144 cacahipun kang sami nitih turangga. Ingkang dipun pandhegani dening Prabu Raja Kelana Sewandana. Alon-alon pokoke kelakon gremet-gremet watoning slamet ya. Bol, kowe iki melu apa gak lho malah keturun ning pojokan. Lah jare erek-erek gambar kucing derek wonten wingking. Basa anu lah kok malah turu. Melok ora to jane? Melok ora? Melok kok turu. Hawane ngantuk Walah ya turu ning mburi. Lah jare mau matur, Mas Leri aku tak erek-erek gambar kucing derek wonten wingking. Lah kok malah turu? Jenenge wong ngantuk kuwi nek semono lho, Bang. Waduh. Wong ngantuk merem iki wis berat ngantuk. Iya, kuwi ndodok iso turu. Trah yo gak iso dipaido. Ora iso. Lah sing ndenane ning kono lho. Aku krungu-krungu sing loro turu, Bang. Kok turu-turu piye? Lah wong kene ra rumangsa dikabari kok. Aku ki ra mongso dikabari. Kok iso dikondangi jere main ndek kono kuwi lho batore aku karo sisi toke karo kabul. Ya dadi enten-enten panggal bae sing ganong yo sitok-tok to. Diuntung ae diwangi karo menceng. Bae menceng ngucing bareng ngucing dadi terusan. Lah untunge kok pabrik cangkem nglumpuk. Lah dalah. Lah nek pabrik cangkem gak nglumpuk malah dadi gawe kok. Lah iya untunge wis sak tanggung panjang kok wong cocot tok. Ora nyocot piye ganone citok luwih rasane loro. Cocot tok to akhire. Dadi sak panggungnya panjang jenenge cocot tok lho. Kok iso loro telu sak nanange? Gak. Lah, yo iki menanang tak angen-angen kok gak teko nyandi bocah iki. Bocah ngantuk. Kemen-demen kesel lambene. Dobel. Oh iya iya. Kalau joget Mas ya. Iya, ayo nek melu ayo siap-siap. Iya. Aku yo mumpung apa klarifikasi ben kena salah paham ngono, Pak. Iya iya iya. Ngapunten kagem masyarakat Jemen dik wingi nika kula mboten dijob, ngoten lho. Lah sing diangen-angen sing diangen-angen dhewe malah ra teko iki piye iki. Sing diangen-angen jare wong loro pupuk karo kabul, bake gak dijak. Lha kuwi lho. Cuma karepe klarifikasi ngono. Lah wong lagi teko kono aku dibacoki wong akeh kok. Dikira pupuk yo ngono dijob gak gelem teko gak teko. Ora teko piye lah rumangsa ora dijob lho. Piye neh? Akhire dijendok kena selawe. Ora main kena selawe Om Leri. Lagi jendok ning kono men 30.000 bayar parkir Pak Teng maksud iki. Ya Patrah yo anu apa jenenge memenuhi target kudu kok. Nek gak memenuhi target kadang ya dipecat barang e. Lah ngono kuwi lho. Enek sing roh kancaku untunge nek sing roh aku main dhewe di Senjayan kono. Heeh baru bajul-bajul kuwi aku main. Epeke ning kene sing ganong nyambik ning kono bajul. Ayo Pak Teng. Ya wis gak apa-apa, gak apa-apa. Ya.
Ya. Oh, oh. Oh, ya. Oh, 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 oh. Lampairat dening parisaning para senopati saking kutha Bantarake. Lampairat kang katingal mandhep mayeng lumantel mandel sak petawis. Anggilakan rasa saya sinambi gojekan sarana tetembangan. Ho ha ho, ho ha ho, eta yo oh ha oh. Ah ha ha ha. Oh eta oh da tala. Gambarkan patih Ujang Ganonge Raga Sambaya Putra. Tanjaknya alon-alon kira bocah bagus.
Entuk. Yo, ayo le. Ayo ngono. Iya. Ah. Eta hoa. Iki lo. Ya. Persiapan ger. Tajak kelan-alan ger. Ayo. Ayo ger. Keripik gedang keripik tilo, saiki edang ning katoning Botoroto ger. Ho, ah. Ayo. Latala yo ngono. Ot. Yo. Ayo. Ah. Roko Samboyo Putro Was Iya Latala Ya On persiapan iya eta ayo ger on ngene lho. Parit, iki sing nit awakmu apa sing dhuwur gak iso? Seto, iki acaramu lho Kang Limang. Wis sentimen karo aku gawe. Masa sing bocah loro ki penak lho. Kurang cepet, Bu. Lah cepete terus piye? Lah koyo cacah cepet langsung dadi gak nang ngene gulumu sing mok setor. Gak nang apane ga? Ora usah. Langsung cek. Heeh. Ya weh. Ganti ya. Ora iki. Wah arep mati aku tekek tenane. Barang. Ya. Ngaku yang iso aku. Iya. Oh, dada. Musuhe ngimul. Nasi kele gak kuat dan cekluk itu. Ya, ngene iki lho, wasi. Ya. Ja. Iya, weh. Dah, cakep. Lah anakku yang iso ya kowe. Iso. Ayo. Ya. Ya. Tak sing mang penuh rintangan Mau penuh rintangan, pol. Iya. Dah. Aku apa Ini kamu kok, yo, jajali. Ayo. Op. Awas. Yo. Nyang buri kok ora nyangarep ngono kuwi. Nang buri. Mbok lek gak iso ora gijak kek. Memang yo. Silitmu sik dipapaki. Lo silite si bapakne ning gegere Kang. Gegere Kang. Kok lagi diuncalne. Lah kemeng kleru berarti. Lah kaya pitik. Lah iya lah kamu tak ngerti bokonge tok mapane ipul ngene. A1 gak iso iki. Wis liyane balik lagi. Ya. Tangan nyawa. Iya. Oi. Eta. Yo. Latala yo ngono. Nah. Tak
mau ngene aku kecil gitu. Oh iya, kayak gayane. Ya jadi ganti. Aku. Ya. Dek nah. Oke. Ya. Persiapan. Alah kita tangan ning gas. Wah, kecil. Ketono. Omak belajar ono. Ya, yo. Alah, penak iki. Kecil. Ayo ganti momok jajari. Ya. Kecil. Ya. Iso. Sak paket langsung dadi loro. Ngono. Paket. Sak paket langsung dadi loro ta. Sirase. Ndase ning kene. Sirase. Heeh, mari dadi tangane iki ning Ini sirah. kene. Ah, kowe nek cuma sak paket dadi aku iso dadi 5 sak paket. Wis. Teng ngelak ta teng bae. Ngelak ta. Oh iya. Jadi wong urip nang ngampir anu mau ngampir ngombe tok. Ya iya, wong ning donya ki ya mau mampir ngombe sih. Lah, mamula nek wis ngombe iku nek awake seger sehat bugar. Iya. Maksud. Nah, Bu. setik sing kalem. Iya. Heeh. Kan buka malah ditutup neh. Ngene lho ta ya, jarene Gus Imam Suzali. Heeh. Imam Suzali. Iya. Wong urip ning alam donya iki isone mung mampir ngombe. Iya. Mamula menungso ning donya iki kudu dikon Ngombe. Ngombe teh. ngombe ya, teng ngombe ya. Mbak, arek keneke cah iki kok ya nggih ganti awakmu iki lho, Mbak. Ngombe ya. Wis, kabeh nek sing ngombe tak ombene dhewe. Iya. Ah, Bu. Nggih. Nek nyambut gawe awake kesel keringate gobyos nek ngelak kudu ombeni ya ngombe. Ah ngono kok. Lah iki lho seger tenanan lah. Ya iya, wong urip ki nek kurang banyu putih ki ya ora apik, kurang sehat. Isone dadi diabetes atau diabetes. Iya, kudu banyu putih sing rada oke, kudu diombeni. Lho balik Nah, meriang. ngono kok Lah iki lho, Balik adem panas. awake ben sehat. awake ben sehat kok Penyakit tidak ngabeh. Ya iya, dhewe ki yo larang beras murah Pangan. pangan. Heeh. Larang beras murah banyu ngono lho, Bu. Lah yo Heeh. bukan ngombene. Iya iya kok. Iya kok ki enak ya mau banyu ae beni neh. Nah, ngono kok ben sehat awak ya. Sehat tenan ler. Heeh. Iya. Iki ning weteng kelompokan. Nek tak entekne dhewekan. Pak ngombe. Ngombe, Pak. Ayo, bisa. Iya, saiki giliranmu, Bu. Nanti giliran. Iya, rong paket langsung dadi. Rong paket langsung dadi. Iya. Oh. Persiapan. Ya. Suwung sik, Bu, ben rada rasa. Lah kakek bola-balik mbok suwah. Malah sawanem nih kok. Ora rambutku layak wayak disuwak-suwi ae. Kakek menolak tua lho mbok suwah malah apane oke. Iki lho genek bantalane waduh. Tidak ini sebel dari sini sebel ae wanen lagi. Tatonan, yo keker, terima didekit jempolane kalau dijine kosong sambat to, Teng. Anane sambat tak suwuk ngono lho, Mbak. Bathuk musuh bathuk kan. Lah, oh bathuk musuh bathuk. Ora bathuk mbok sum. Lah kan ditutup keningmu. Ya wangel potongane supir dampek iki. Kan ku kecup keningmu lah seperti bidadari turun dari langit ya. Iya. Ya. Nah, yo ngono. Ya, ben kami seri ya, ben siset out, nah, kita gak kurang dek Bu, kurang dek gak penak, keduren. Ya, iya. Kau bangga gak teko, tepung ngateko.
Oh kurang dek. Loh, nyapa Pak Rin? Atraksi iso ngene barang iki lho. Tanganku lunyu batak sapi kanggo kelek. Nanti dilunyu iki kene. Iki lho wani Rexona tok. Kayak kan mangkok kurang dek medun panggung. Ngono. Ya wis, ayo kateng mudun panggung. Piye lho? Gini. Oh iya. Ayo Bi. On. Gilbil apa pinter Lah dia malah iso apa meneh kok Pak. Persiapan. Ya, iya tuh. On. 2. Alah jek petong kae. Oh kurang dek Bang. Kurang dek. Ya lumrah, kaca cilik gilbil aja. Oh kurang dek neh. Hei! Oh, padha Padha ya. wek Pak Padha. Ora Lah, juga. Ya ora guwak. Ya ora guwak kok. Lah padha dene kok. Ya padha padha. Padha. Ya. Sing gawe ya aku lho ya padha. Ayo 5 Mas Ateng ya. Durasine. Iya durasi Mas Bu, iya benang merah yo. Yo. Es keripik gedang beritelo, saiki edang ning kantone Padharata yo. Persiapan. Ayo tepuk tangannya mana? Ayo le! Latala yang ngono. Out. Awas. Iya. Ho ha. Oh ha. Oh. Oh ha. Oh ha. Oh oh. Oh. Feel it?